bojo pertama kali enggak mangan gang to ya. Karena itu bening ini gitu mau enggak imo. Lek gimana enggak ibu. Sing kali ini ya pertama kali bojo enggak nih gini malu magang to. Karena itu bening ini yang mau Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang dan salam sejahtera untuk kita semua. Kali ini, kita akan melakukan perjalanan, start dari Jalan Cempaka Desa Sambiroto, Kecamatan Soko menuju Bundaran Pacet, Kabupaten Mojokerto. Bismillahirrohmanirrohim. Selamat menonton. Bojone metu bingung. Dia dhewe metu mbek petak terang. Tapi ya gak bisa dipadami lanang itu. Remulane isin ngetokne wujude langit mendung uga nutupi cahyane lintang Salon sumilire angin sansaya handutut ati kaya melu nyekseni nalika dhewe ninggalke aku. Neng plendrang kene aku lan kowe biyen ketemu ngucap janji prasetyo bukannya uang dulu tahu pernah jenis sampai terus sing cek kamar tahu di kono ora ono terus hanya seni bapakmu nyapa kok alasan langit ngomong karo sampean itu aman ngene Pak Din ngomong ngono gajek padha wae kayak metu karo Gusti amit karo Pak Din iku aman gak neko-neko ya kan pernah lho di kono ya langsung yang moro nang omah pas dino libur yang moro nang omah langsung mlebu anu lho gak ana bojone gak ana langsung kamarnya dicek yang ya tak monggo sampai segitu nih wis malum lho jenis suami saiki wis ana kowe sing kemati bebasane mangan sapiring wong loro yen turune saben wengi mung gelar kloso nanging ragae lunture tresnamu marang aku kanan yang itu dolan sih munggah to apa. Aku seneng karo caramu yen nyawang aku aku ya seneng karo sikap lincah manjamu asam kemuyumu kae bungae atiku rangkal
berangkal yang itu Lan kowe bangsal ya tansahnya wiji selawase. sampai mulai karena mulai lewat sini podo lo yang ade untungnya lewat sini terus jalan anyar ya. Hujannya motoran ya apa-apa ya, tapi ya kan ya. Ya aku juga celono aku ya buku ya tak ganti model sekali ya memutar ya akhirnya saya kan tegak. iya waduh motor di motoran ya ini buku tidak sampai Neng tendrang kene iki ya aku lan kowe Itu mau ya. Ayo sengkeringan kan kemana ya? Kenapa umum ya? ucap janji prasetyo Marke loh. ing lahir terus Yo. kang hanya seni langit buka bumi muka Gusti kang kuwasa paring iti. nasi sore ya. Aduh, tinggal pergi ya, nasi tuh baik. Saiki wis ana kowe kemati bebasane mangan sapiring wong loro yen turune saben wengi mung gelar kloso nanging ragae lunture tresnamu marang aku Desa Sambi Roto endahe rembulan sing nyetok wengi iki menuju Bundaran Pacet marang aku ya. endah lintang kawuryang ing wengi iki isih endah rasa tresnamu marang aku isih endah Oh ya. Namanya gitu kayak rasa tresnamu marang apa karena ALD anu gawan kan ya? Iya kali. Di sini bisa siji ana tas siji saja. Cuma waktu dengan motor yang sini. Sini kan dengan teh juga kan teh gitu ya. Pengen motor waktu minta terus barang lagi di Oh, berarti anu yang sing kan bukan sing iku mau kanggo sing lanang yang roti tok ya. Oh iya. Kamu lanang. Oh iya Kira-kira. Yo kayaknya. Hah? Iku mau jadi digawe wong kampung, sing kok mau iki pengen mau. Lah iku mau iki mau sing gesur dulu dek sing balik ke malu ya. Oh, ngono. Yo nek nasi di barang kok. Oh iya.
Wengi iku remulane isin ngetokne Kayak aku tidak bukan gue sih dari tiga ini rasanya bukannya langit mendung Iya. sekali ya uga nutupi oh ya cahyane lintang Ya, sampai tamannya Lokasari ya. dasar sumilire Oh, jadi ada tuh yang bagian. angin sansaya handutut ati kaya melu nyekseni udah tak goreng udah menang nalika dhek Berapa ya? Bulan. Neng klendrang kene Cor, aku lan kowe biyen ketemu ngucap janji prasetyo ing lahir terus ing ati kang nyekseni langit uga bumi muga-muga Gusti kang kuwasa paring iti daripada saya bikin yang lain lupa nggak tahu saiki wis ana kowe sing Ada. Nyata karo ceritane Pak Din ya. Kowe wis bojone iki. mangan sapiring wong loro yen turune saben wengi mung gelap kloso nanging ragae lunture tresnamu tak marang Ya, tapi aja aneh aja. aku. Oh, durung mari. Aku seneng karo caramu yen nyawang aku nyantai itu aku ya seneng karo sikap lincah manjamu asam kemuyumu kae bungai atiku muga aku lan kowe tansah nyawiji kirim selawase Ya, duwe dini. selalu Ya, bukan juga kan. Kalau segala ada lewat itu ya. Kalau mau jagung lah. kayak ya Gitu. Iya, enggak tembusnya ya kok. Ini durung. Kan tembusnya kok. Dia teko Metan. Biasanya dia teko kono jagung. Ya.
karena kiri jalannya kan iya sorry Neng plendrang kene aku lan kowe biyen ketemu yang ngetik pacet ngucap janji prasetyo ing lahir terus ing ati kolor ya kang nyekseni dukuh dung palung langit uga bumi rumahnya saya kemet bisa dung palung muga Gusti kang kuwasa paring iti kok malah ono iki ya kita map ya malah ono musiknya ya kan Iya, aku udah begini ya. oh ya saiki wis ana kowe sing kemati bebasane mangan sapiring wong loro yen turune saben wengi mung gelar kloso nanging ragae lunture tresnamu marang aku endah rembulan sing etok wengi iki isih endah lelatenmu marang aku endah lintang kawuryang ing wengi iki isih endah rasa tresnamu marang aku isih endah rasa tresnamu marang aku Jadi di mana tuh ya support bisa iya itu ilham sampai doa jenenge jenenge cawe tapi aneh lanang kayak cewek dok ora kak oh jenenge stop cuman unik kuwi jenenge sapa ya wengi iku rembulane isih ngetokne wujude langit mendung uga nutupi cahya sumilire angin sansaya Angguan ya kaya melu nyekseni nalika dheke ninggalke aku neng plendrang kene
Itu aku lan katanya kowe PK itu. biyen Realnya saya ketemu sering. ngucap janji prasetyo ing lahir terus ing ati Mantan anyar ketemu semut pisan. kang nyekseni Pos kono. langit uga bumi muga Gusti Terus dia mau nih. kang kuwasa paring iti Mas kan mas bejangan. Contohnya keluarga kan harus beda. Tawar ngundang Mojokerto. saiki wis Undang ana tengah dhewe pertigaan gitu yang dia. kemati Asal ngundang bebasane kalau dia nak ke kulon ya, ketemu pertigaan ngundang. Kanan agak pacet, kiri lah. Paling kiri saben ya. wengi Kiri ini mesti paling menggelar kloso nanging ragae lunture tresnamu marang aku di kamera. aku seneng Lepas soalnya kalau lampu karo caramu yen nyawang aku terutama bikin kacamnya ya. aku ya seneng karo sikap Pernah lincah pernah ditarik ya? manjamu Mode gelap kan ngono lho, tak wis judul mode gelap ya. asam Lego pare. kembuyumu Nah, bener ya, dia tak lewat ini ya. bunga Dia tak lewat ini pisan ya. Dia biasanya lewat kau kono ya. Eleng ya. aku Kalau lewat ini ya. tansah nyawi Enggak salah gak mobil ya di lewat ini. selawase Oh iya, oh iya. Dikeleng ya. Iya, iya. Iya. Karena aku sering ngomong lewat ini. Ya, dia tak lewat ini ya. Ya, ya. Wes nyambung. Ada nih. Sampai negeri satu ngundang. Undang. neng plendrang kene aku lan kowe Coklat nih, biyen ketemu ini pasang, gak singkrang. ucap janji prasetyo ing lahir terus ing ati kang nyekseni langit uga bumi muga Gusti Jangan liwatnya gini. kang kuwasa paring iti Saya milih
itu satu dok Oh, untuk kok kono kok anggap gak ya pada jalan kono. Jalannya tuh kan kasar to Mas ya. Padahal sing penaknya tambah dek tambah ngame. Duak. Saiki wis ana kowe sing kemati bebasane mangan sapiring. Aku bisa tahu yang aku ya tahu ngomongi wong terus buang kan yang tahu yang pas zaman ini coba menggelat loso anu pickup yang oh kado ya pickupnya kan gitu nih ya nah tuh terus yang kedua aku dewe ya di anu uang yang iya pak pintunya pak iya mas masih endah rembulan sing ngetok wengi iki isih endah hatimu marang aku endah lintang kawuryan ing wengi iki isih endah rasa tresnamu marang aku. Isih rasa tresnamu marang aku. masjidnya kan ikonik ya abang deling ini makanya kedesak terus terang lah yang makan yang betul nanti deh itu jawab apa atap nabrak tembok yang terus terang lagi Pan ada pertigaan rembulane isih kiri pemojok ketone wujude langit mendung terawas uga jadi anu ya kalau nutupi ini karo ini cahyane lintang Aduh lah orang kan ketemu bodi sumile angin satu komputer sansaya handutut ati nyapa kaya melu nyekseni nalika dhek ya kalau udah salam iki mau enggak ini bener sampel enggak sih cukup kalau salam iki meng kalau salamnya aja enggak ketemu itu yang ketemu itu yang sing anane mau yen ketemu kalau wis tebus batu yang iki dhewe ucap janji prasetyo nang pacet iki kono nang trawas nang iki lho apa Venus terus sing ati kang nyekseni langit uga bumi muga-muga Gusti kang kuwasa paring iti lurus macet trawas kanan
Saiki wis ana kowe sing kemati, bebasane mangan sapiring wong loro, yen turune saben wengi mung gelar kloso nanging ragae lunture tresnamu marang aku. Aku seneng Macet Rawas karo Kiri Pandangaru caramu Mojosari. yen nyawang aku. Aku ya seneng karo sikap lincah manjamu, asam kemuyumu kae Wisata air Balai Kambang di sebelah kanan. hatiku. Muga aku lan kowe tansah nyawiji selawase. Macet Rawas terus. Sebelah kiri Candi Watu. Oh iya, sing apa boleh lewat ini biar sampai kenang-kenangan pas musim kan jadi betul ya. Sing? Oh iya, eleng tadi kok. Iya. Ya itu kan itu. Neng klendrang kene Rame kan ada jenengan bulan iki. Iya betul ya gitu. biyen ketemu, ucap janji Jadi Alan kan bisa bayi naik prasetyo kira-kira juga. Ya, ing lahir terus sing ati. Kang nyekseni langit uga bumi, muga-muga Gusti kang kuwasa paring iti. Karena rame yang gitu. Saiki wis ana sing Ya sentulan ini durung rame ya. bebasane mangan sapiring wong loro, yen turune saben wengi mung gelar nanging ragae lunture tresnamu marang aku. Endah rembulan sing nyetok wengi iki, isih endah lawatenmu marang aku. Endah lintang kawuryang
ing wengi iki isih endah rasa tresnamu marang aku. Ya, berantem toh. Aku seneng karo caramu yen nyawang aku. Aku ya seneng karo sikap lincah manjamu. Ya, ada menit yang persiapannya lagi ini. Asam kemuyumu Akhirnya gawe bungai hatiku. Muga aku lan kowe tansah nyawiji selawase. Neng plendrang kene aku lan kowe biyen ketemu ngucap janji prasetyo ing lahir terus ing ati. karo lawangan ya. Kan anu ngomong enggak apa ada kemungkinan ditekoni kok dek kamu. Nek tekoni uga bumi. Aku wis pengen dari anu Mojokerto aku. Muga Gusti kang kuwasa paring iti. Sampean. Pada wong aku kena iki yo. apa? Kamu banter aku sebelum kamu sampean banter. Sesuk gawe sampe ro. Sampe yo dia tiba-tiba terus medhot betul. Saiki wis ana kowe sing kemati bebasane mangan sapiring wong loro yen turune saben wengi mung gelar kloso nanging ragae. Oke lur, depan itu bundaran Pacet. Terima kasih sudah menonton, mohon maaf atas segala kekurangan. Salam sehat, tetap semangat dan jangan lupa bahagia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kan nomor ini. Isih endah latenmu marang Sampai kono mau apa? Terus endah lintang kawuryang Kalau ning misalnya udah wengi iki isih ini endah dimasuk rasa tresnamu marang aku. kan antara sayang
isih Apa ngopi? rasa tresnamu marang aku. Bisa, ya. Ya, dia ini kan. Kawan di belas. Ada kayak ini bener wame di nongkrong di Ini duit ya Allah, duit iya. ya ampun ya Allah. Coba kamu